yang suket piye iki. Ngarit enteni kok padang. Urung mangkat to, Kak? Lah urung lah. Bakat mau kok ya urung mangkat lho. Sak sore iki arep udan barang kok randang mangkat. Ya kena iki mager jian. Mendung wae. Mangkat kok udan dalan sisan. Wis koe totok sauntara wae. Ini ki malah harap mangkat petenge ngeleh rene panganan meneh. Lah iki nanas sih. Alah nanas. Kita ngoncek kecut pisan. Yo ora lah iki lho legi wis tuwek wis mateng iki. Ora nang sing liyane nang jero kono reneng. Sing liyane apa yo? Ya mbok apa to kaya ngono. Enak-enak apa kayak nang jero? Oh iya, aku mau duwe tape. Mau nyegat bakul sayuran nang tape tak tuku. Oh, ya wis kan cukup, heeh. Mau tak jekok iki sik. Kayak tapi iki panganan apa meneh ya? Wis. Delok wae langkung. Bisa dipangan apa ora? Kayak yondir toko-toko. Sampai mangkat mana? Tapi iki panganan apa jane? Kayaknya kursi siji tapi enenge kursi siji mau kok yo. Kursi siji. Lah iya mau kursi siji. Empuk-empuk ini yo. Ya empuk aja tapi ya empuk. Jajal lah tak buka apa? Saya apa? Walah. Iki mah jenenge budin bosok. Ya jenengane tape iki koyo ngono kuwi, budin difermentasi. Ayo mah aku ngene iki lah. Mah. Lho iki lho enak. Jajalan kayak coba. Jajal tak pangan sih. Kayak apa rasanya? Bismillah. Enak toh? Iya enak. Kok legi ngene ya? Ya legi lah jangan tulis diimbu. Oh ngono. Kan Ini budin jenenge kuwi jenenge tape. tape. Oh iya. Ini ki isus tuku meneh lah. Tuku meneh sesuk. Yo yang enak kayak ini. Wis ora apa-apa.